Prates man kacang hijau koleke, guys. Istirahat. Wis dadi koleke. Wis dadi. Iya rasane. Kok ora mbok goreng gedang. Legi. Tenang-tenang kok jero gedang sene. Terus kan goreng ngono kok. Iso gayurep nek. Pak De. Orang goreng gedang nah malah ngono waktu. Oh jadi pikir ngono kasane kan ora ya. Jagunge dekat ning kaki tak godhog. Aku nek ngono Aku dapat keingi tak seneng. Seneng amane Takut Jagung. keingi aku. Emang semongkone apa bubur kok? makan siapa? Mongkone kari keingin wis Cilik-cilik kae. ya keingin bar keingine kae. Cok wae. Keingin tapi. Den njok to ra. Semongko ya Kadang kaya maul ka lho, Mak. Mewelak aku nggo pengen tuku lahe. Semongko sinakan kok para serasen lho, gak seneng aku. Regane no. Nah iya kowe maul ka lho. Untuk ya tuh orang jajan ya ape. Amrene gak ya ape le. Bang aku iki ya review. Rajanya pisang, guys. Karek Aja koretan. pisang tempret. Karek koretan ya entek wis. Tapi iki dayang-dayange, guys. Rajane wis gak enak. Jane lah. Kacangnya dewani to. Aduh. Sak meter, guys. Kacang tunggal. Perjalanan ketiga, guys. Nggo penggawean. Gedene ki sak bye-bye. Lawang kemplung nekeran ya sak dhuwure nekeran ngono guys. Kok adem jelem yo tibake. Apa ra jendelem. Wong bapak dhewe ra jendelem. Wah. Kan lagi ini. Cuman nggak ngajak rundingan naik miring malah dia aksa. Ora apa ya, Mak? Jambu. Wah ngono tapi Iya. besok. Wek-wek dhewe ya wis karek kowe karepem dhewe ngono kan. Lalu kok ana roti. Kurang dikok roti ya kok nemen kok tak mangkono ya. Malah aja ceklan dhuwit sik sih. Yo nek nggo tuku sawah. Sawahe wong ndi lagi sakmono sawah. Wis jare tengedel nambut takoki. Gong. Mah rasa-rasa. Ini kan berapa le? Ya, kan kayak Kepo wae. Mana takut sertifikatnya dari mana? Jaluk uang kono kae kok. Enggak dengar. Oh tak dol pisan. Gatel ya aku tak adol. Ben gudiken. Kasih tuh pratas, guys, mangan bakso mantan. Makan bakso ya neng ngene kok lho. Yo, Pentale. Jaminane kok. Oleh Budemin, bae bocil. Piye? Nya. Ya ngremeng ngono nili bayi gak oleh saringi papat kok ya nduk bodoh. Apa? Mungkin Jadi bayinya apa? nek wong bat kene atean uang kabeh ndak apa lho. Kok elu ate Oh, nek tutup piring ki ya. Ya yuk ijan metu. Ndak. Ya yuk ora metu. Itu kan. Kok gak kono metu. Ganti teri wis. Urung. Nah ya terateran lho Mak paling simpel. Terateran. Wes guys, wes warek. Seneng kesel. Gentan pentol gini.
ijole bar mangan kolak. Ratasnya tangannya. Kok bar mangan geran. Kok ora macak ngono ya, Par? Kok Apa? lambenan irang-irang kudunan bosting bos. Apa? Iki wong mbok do Ora seragaman rompi. ngene kono. Rompinan kabeh ngono kok. Nopi mangene ajar sampe butuh receh mak tak anu sesuk Nadia. Ya wis diwe anu makmin aku. Aku ya aku ya wis Bodari tapi. gak aku ora ngandani. Dia kok krungu. Kok kurang murah ta kurang. Nek dia penting aku kan bisa aku dari ya. Iki mang anyepok yo, sabune lah ora. Aku udah blonjo kok seribu-seribu. Tapi aku adus segeren. Nora sana tuh ya. Apa? Nora itu. Kon tak piro iki. Cekek mah ya gede. Ricak kok. Tah mek-mek. Regane yo gede. Nek musime ya kok cilik. Mau bejo godhog gitu. Gabut. Gabut. Ora, Sapa padha lo wae gedene? enting-enting. Nek wis ditumpaki malah wenting kok. Sesene berasa apa swidak? Apa ya, Mak? Terus sudah mulane sambat. Padha wae pario nek ngono. Sini gelis entek. Vario 1 sudah sing sak modelane. Lah iya, padha wae nek ngono. Menang dodoken tok kowe. Lah sambat angger diisi rono rene wis entek. Tak. Pasan gak matoh lanang kae. Oh guys, so woe rong wet guys. Yang iki lemuke ya mak lho. Oh digedhe woe. Direka rupane kuning ya. Dia normal. Oke kowe. Kuning kuning genane pisane kayak kuning-kuning. Gimana wis diupload ya? Wis. Kaya TikTok ngono ku nek delok sing wong delok ning ndi le? Nek delok TikTok Propelem ya. Propelem kok cenot. saiki ya. Kalau siji-siji dhewe wong kok ora ketok ya. Iya, profil tak kuwi ya. Nek profil gambar wong cilik kuwi cenat. Engko kuwi sing delok ketok. Ampro wong 20 sing ketok kok telu ta pira men. Yo ora lah. Ya ayo ketok kabeh. Dek jajal kebutuhan wae. Wes guys, saya pengen roh TikTok guys. Mae. Mae kalau pengen roh TikTok deh apa TikTokan.